ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi. Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing elekke lho. Nek nek sampean nekat nuwun sewu niki pancen wong pengpengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora sampe melu go jotosane kabeh Pakdhe-pakdheku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdhemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina ndriki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku bon cekek-cekek nggih wong edan ora nantangi kok jur minggat ayo Pakdhe nek arep kepengin kewirangan mungsu Antasena gene marganing patimu kaya to pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawuso manjing telung ing padukuhan marang Kademel. Nena gantuk sampun nalika semanten lampahing para putra Pandhawa ing ngarsane apake kridaning Palasata Kurawating bleber patindaka crita mbludakane kerajaan. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta gong non iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngener ana ing bali wiswane wong tuamu ya kuwi karang Kademel. Kaya aja jire ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten ajeng wedi. Bethuna, tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Ora sa melu-melu jotosane Gong. Siap, kula methoke. Wah, leleng iki aku. Thank you.
bawa keperanggul mungging ayuto kepapak bawat nyobentar ngong kepapak nyomungging ngalokok ngong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Semar. Ketitik iki malah malang kada ana ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning semedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis. Kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik. Ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, mekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ya saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem neng Ngestina ora ketamung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi. Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing elekke lho. Nek sampean nekat nuwun sewu niki pancen wong pengpengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara. Nek Kurawa nekat ora sampe melu kok jotosane kabeh Pakdhe-pakdheku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdhemu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina ndriki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyan mati dening aku pun cekek-cekek nggih wong edan ora nantangi kok njur minggat ayo Pak Dhe nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kaya Antasena. Thank you.
Sunda. Terus diwalik set si Surtayu wis Antasena bluk kena dada tembus apa lagi dekoke tumbah tak usung nak nyum wah asik bareng wonten tumbah tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso satu kaya sampean lho malah kula melu mencelat e jenenge kowe urung kukuh bakuh durung sentosa awakmu jian gleleng tenan seneng aku gemes ya aku karo sampean wonge unclak-uncluk kaya wong petuk dasmu nang temandang ampuh ra jaman-jaman rampunge rampungane asip makane Gatut Kaca dasar Bronyoto Siwokarto Marmo. Ayo, endi Semar? Kukupan Siwaraya Antaka. Bedan dadari Gatut Kaca. Wah, sumbar kowe. Mati. Wah, sabya jamu modyar dene aku. Kotoro. Wash!
pokoknya ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih gemes aku. Wah, ndara kanggres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampung iki Ndara. Yo. Tomo ya anak pendito kami. Idak sikile. Set. Ora. Waduh mati aku. Candak sih sok wok banget. Halo. Seneng aku. Iya. Ora soto ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Tenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo wae terus? Wah, pamer. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam luwih sampe sumi, ming sak jam luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Sampe sumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus, Den. Sambri ngono ya. Sambr kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Ndara Garut kaca. Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara, sejus. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Nek aku seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng iki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Oh, ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arene ndi sae? Ndara, ngopo? Sakit manah kula, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara. Kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah niku, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping telu. Karo batine nyuwun mabur.
ngudar kowe truk. Wah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Malindri Pringgondani, Raden Ki Atut kanca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Terus terus ora kurang ajar, Truk. Terus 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 ora kurang ajar. Aku ora camet-metan, Truk, terus ora. Kaya bel. Jijireng. Aku iku iso jijik senengane. Wis ambles dunia aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, hei. Tak mencolot dhele. Mencolot ta. Udus. Trone mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang semen sih. Ilmu orang-orang apa kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hei, diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng ga iso mabur. Ah, kenain Ndara karo kanca. Ya aku nek ra njaluk sik kocelok kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, hei. Ndara, opo? Niki do pamerane. Pameran opo? Wis buka opo? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bola aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tekesi ning banyu ning ora klelep. Ameng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek pamer ke Petruk ora gareng gawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Ndobos ki ngapusi. Ha iya. Eh sawah. Eh kene rasa. Kena kiting clekune. Dadak golek nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling mung citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Wis ambles bumi iso digradi ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok wangsulana. Lah tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso gleleng gleleng gradi ndase wani ra. Atene sigar, ah berarti ora ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kaya truk. Iki aku temang sang gila.
tak ajar ora. Reng apa? Wis sama mabur iso. Gradi ndase wani ora. Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Cruk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Nih, omong gradi ndase Bagong kok ora tegel. Gradine dasare ini ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weli ngapa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitah kok malah kewali ta iki? Nih, nya. Ki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek mudhar aku ora tanggung jawab lho. Mudhar lak sanggane. Wis gak wis, mari tok tugas akhir wong mudhar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggur tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ora ya, Truk? Yo. Kowe sak entuke to obat iki ora masalah. Yo. Brodol rambut ewe ora. Edian nak. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene kuwi tenggu. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyukno petenge piye, Truk? Wewe. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane jaga Indra Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja bokon sikil. Engko gak sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora mengendas tok. Wedan ora apa-apa. Nang nggon empuknya. Edian ora apa-apa piye? Heh, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo, yo. Katok undi? Munggah kok katoke diceneng. Ora nang greng. Kene mereke men jeteman. Kene tok kok ora. Aku jekem lho. Ya. Lobok ketoke nang iki. 36 iki iki. Gek kowe ketoke mung 33. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempet rada lempet rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora. Tentrem. Ayo ambles iki lho. Yo. Gong. Gong. Rambutku. Ayo gak ora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kadempel. Sampyo dene aku.
menyerah. Pantai Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati ya. Mati ternanang. Ini orang limpe Melayu. Gunangan Satpol PP nyilakani. Mati ternanang. Ayo gong, kapake gong. Lotrake. Ojo. Kowe iki senengane anggar miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggris ana sing kemliwer nang kene. Cucuk ndasmu. Ya to? Heeh. Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki opo? Linmas ya to. Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to. Goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal wadah. Wah jantupan aku. Komandan kok Linmas. Ayo komandan ini golek sing dhuwur. Misalnya apa Maijen apa Letjen. Lan sapi turutnya kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora. Helikopter 2. Iya iya. Iya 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 iya. Ada kangri kerungu tembung helikopter kok teratapan. Ini ora bali ngrekel ta wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang gerik. Oh iya lali ya. Aku kiseng menek kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Ngapunten orang kesupen. Weh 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 weh. Pripun den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Adi glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso, Truk. Jetenak pusakaku ming sak jam. Mboyo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Nenek mletek. Oh iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Ben. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat toles kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nanti gong, kalo celok lagi, yo kalo celok kontra ini. Oh,
koden prayit no semuriris semuriris eko balik titi oni gondo yoni ngong trisonyo purnomo sasi kilar kilar ngong aku dawuhmu ngendikani kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake wae ora pun dibadum rata Ndara Gathotkaca teng Amarta sampeyan teng Ndarawati Ndara Antarja teng Mandura wis tenan ngono nggih ya jare panjenengan kaya mong aku njaluk pamit Siwa Semar dina iki budhal marang negara Amarta wae aku njaluk pamit budhal marang negara Mandura aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun ndadosaken pasulayan lho nek ora pareng ya wis ora apa-apa ning wadene sampeyan wantun nangge monggo ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya ngono Kang Melinge kene Semar ya wah ngisoke dawuh ya Kang mangkat ayu diwas tak dereake yayi Oh, my God.
yo mangu mangu mangungkung kanduhan rimang ong lerena tanpa kanen yen tan tuluso amangku sang dia omo nalindro mudo om om jagat mangis tungkor wayap tul jagat Setyaki wonten timbalan moro prayu gak nunggu ngadep ngarsaning pun ngakang Dimas li sampun boten gerang prayogi koko prabu pangakang pate udowo wonten timbalan jinun tatanan kang bodhang gantung sepo jenenging sunet diandangu marang suwani atma jaku sakarone ojo ngantun yang podo saur manuk kakang pate udowo kaulo nuk nun menawin sampun paduka dawahkan padikulo candigo jimat jinun anak lananganin ditopo camur sit iso mikul dur mendem jeruk karo wong tua jemong kandek oning pangucap naik ngababaro tati pakarti wisang geni podo larjo sak merata mungkir pengestune siwa ndorowati selamat tek aku ngatur kesembahku kunjuk ngersaning siwa ndorowati iya iya tak tompo cabagus pengestune wong tua tanpa nono gak gegem dadi ake jimat tonto seno podo becik pengestune Pak Dewi lujeng aku ngatur kesembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya iya Antaséna ndak tampa pangestu ning wakmu Ndorowati tanpa nono ndak gegem dadiake jimat kulup ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan katon gita ana wong wigati moro gage matur marang wong atuamu ing Dwaraka nggir wisanggeni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang resaning Siwa Ndorowati dungkap angka loro. Male-male apa wae? Sowanku karo Kakang Antaséna kuwi ora kok saka karepku dhewe, kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawak aning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawak aning Kakang Semar, iya mancen mengkono. Kosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wae satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Kang Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti sapirangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kiai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen kok pengin bangun desa. Mongko syarat cranane ora entheng. Syarat cranane opo nggir? Pisang geni. Syarat cranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndorowati nyeng wigati. Mujudake rubuh pepanggil ingkang disuwun dening Kiai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen keparangake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndorowati yen ta ora ngeparangake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndorowati. Ing
Caca montap lir kinatap tuko yaya sinipi Netro kocak ngundar andir. Oh jagat masih sani ngubotor wayak lor jagat pisang geni Siwon Dorowati biye yen lumrah aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhane Kakang Nayantaka tumraping negara Dorowati lan tumrap pribadine Nata Dorowati pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Dorowati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar nanging kusik yo nggih aja nganti kesusu mengko mundhak kesluruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki mara to coba itungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming ponokawan. Kakang Semar kuwi ponokawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi ponokawaning Dorowati. Ing atase mengko pengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani untuk Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadiwaten. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba amung kagunganing Nata Dorowati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana Dewi Wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karangkedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni. Pakde iki rasane dadak kok nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono. Sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Tono Tondorati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diwani Purbawasih karo kakek di Semar lho. Lho, Purbawasih sane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Dorowati. Lho lho kose, sabar, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Dorowati iki? Kose Tontosena iki nek negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Dorowati iki anggepmu kowe iki sapa? Kowe iki meng sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Dorowati iki akeh senopati ana sira? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo mak cilik Setyaki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggir. Piye? Lae badhe damel geger negari Dorowati. Ajangipun wonten dadanipun ing kempaman ing garba ruji. Ora ning kene papane wong netre kadigdayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menengo. Sing marai kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika, Dorowati kok senopati tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika. Dorowati kok senopati mulo mak cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Ngati-ati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang, heeh. Kowe rembugane karo mak cilik anu Pak Dindorowati nek perkara kakak mak cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun Netir Kadidan. Nendi? Medal Jawi dipun cobi. Ing paman kalian Nanggir Antasena. Kegiatanipun unggul ing pundi? Iya, aku mek arep manut. Ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Dorowati dados ajenging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh. Reksanan Datulaya. Lho nggih.
aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan ora apik mengko dinulung akeh ndak dikira ana perkara ing antaraning Jodipati karo Ndorowati ingkang prayata ngatos-atos sinuwun ya muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa sinuwun Ndorowati kula semanggaken. Setyaki tinunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro gawarnarnir garwarniro ing nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakagian gunem. Ayo nek pancen Ranggir Antasena lumuh dikai becik awer arep gawe geger negara Indrawati ajangi dadanipun ing paman ing garpa ruji ya aku ora marani lho Pak Lajengse nek sampean ngejak gojek tak ladeni nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora monggo ngger kula radosi. Rasake kok sajake ngrapal Jaya Kawijayan mabruk ning diadaku kok semrepet lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya mak cilik tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya ndaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho mak cilik dipuntulungi kok sikik tak jaluk kita mbak aja meneng wae nggih kita kapake ora tak kapake kok kok ngerti aku njotos pengerti kok kaya aku ngantem mak cilik ora aku iki ngajeni karo mak cilik lha kok kowe ndungkluk kok Setyaki ndrodhok awake masuk angin paling ora sembrono to masuk angin duduk kuwi sak kursine ora sembrono aku gak kena ngapa? Lah Mas Cilik ya ngantem aku sak kayange nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Yang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso, iso. Nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso, nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso.
iki nek nggo ngasor-ngasor ki mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuh kuwi iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, ora Bu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kursi iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to? Iso, iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning sekang Jomulyo tak jalu. Dipun caosaken mawon Gusti Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ngono. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulane Antasena. Tenan? Iya. Omong aku tak cekeli lho Antasena, cekelono, cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Ing. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Iki tenan ora, Pakdhe? Lho, la yo iki sekarang Wijayakusuma. Kok pote ra ono? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, la yo wis. Tak boyong yo. Iya. Wis angeni. Kaya apa ning kono? Ni. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Ger, dipun tambani, Ger. Iya, Kusi, Kek. Rasake susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Setyaki. Wis, Ge, wis. Rumah saku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngubah ngono. Saged, Ger, sekedhik. Madhep rono, iso mengkurep ora? Saged. Badhe pun menapaken. Lho, suntik. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Le. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak nduring langit isih ana langit. Sak ndure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak ndure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok ngleleng. Sampun, Ken. Wis, geng ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya, Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih sekali Joko semua digawa. Ayo Kang, badhe nyuwun pamit. Siwon Darawati aku nyuwun pamit. Iya ya, ger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulo. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja kewarengipun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten nipun marangaken nderek. Ora usah. Sagedhakan iki kowe ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos kok ora Bu ya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dene Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Iya, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki.